Sholli wa sallim daiman abada ala habibika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami'an qawlina anbiya wal mursalin wa malaikatin wa nabiyin wa li jami'i tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil jami'an wa ajma'in al-'amilin wa syuhada'i wa salihin wa musannifin wa mubassirin wa mujahidin khususan Imam Nabi Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hanbali, Imam Abi Hasan Asy'ari, Imam Nabi Mansur al-Maturidi, Imam Al-Ghazali, Imam Al-Junayd al-Hanafi, Imam Jami' al-Awliya, Imam Syafi'i al-Rashidi, Imam Syafi'i al-Hasan Asy'ari, wa lidam tasawuf wa lisana fi al-Rasul wa li masyayikhina wa masyayikhina wa masyayikhina وأزواجهم وأولادهم وذريتهم وصحبهم وسلم جميعا علينا وأمهاتنا وأمهاتنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وأخواتنا ورسولنا وفرعنا ومنتسبين ومستنبئين وغيرهم علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنات ونخص خصوصا بما جميع من حضر في مجلس هذا كما خصوصا إلى جميع خير المسلمين في غزة وفي فلسطين في سوريا وفي يمن في لبنان وفي يمن وفي كل مكان الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa ta'ala bi jamaah amal yang kau hormati, kangge dalu iki kita sementara ngaos surah, ngaos tentang bulan Muharram surah. Nanti yang kita pelajari yaitu tentang al-hawadits atau peristiwa-peristiwa, kejadian-kejadian tentang bulan Muharram, bulan Syawal. Kados ingkang kita ngertosi balik laporaken ya. Pilih bulan Muharram itu kan salah setunggal
saking sekawan wulan sing dimulyakne Allah. Sing paling kemuliaan iku Allah. Bukan karena napa-napa, pancen Allah sing mulyakne. Makane dadi mulya. Enten sekawan wulan sing mulya sing sampai Arab jahiliyah saderenge Islam sekalipun niku nggih mulyakne. Terus dilajengaken sampai zamane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sing pertama Rajab ijenan. Majeng sing telu niki gandeng. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, besar Selo, besar, Suro. Rajab kan mencoba padha ae kok. Dan gini ulang Muharram niki kuwata kedadosan. Sing paragraf pertama niku kedadosan tenggene ulang Muharram tanggal sedoso. Tanggal sedoso dalam satu hari niku setiap tanggal 10 itu ada kejadian-kejadian istimewa, kejadian luar biasa. Sing tanggal sedoso niku kita wastani kali Asyura. Nek wulane wulan Syura, nek tanggal sedoso wulan Syura Asyura. Asyura niku saking asyarah. Asyarah niku 10. Berarti Asyura niku tanggal sedoso. Nah, tanggal sedoso niku kathah kedadosan paling boten enten 22 niku disebutaken nggih kitab I'anatul Thalibin. Syarahe Fathul Mu'in ini ngaosten pondok. Sing pertama nggih niku ditampini tobaté Nabi Adam alaihis salam. Nabi Adam nate dalam tanda petik melakukan sebuah kesalahan. Terus akhirnya kali Allah diparingi balesan. Sajane mboten hukuman ya balesan. Setiap perbuatan ku enten balesan. Balesan ini ku kelambi sing didamel Nabi Adam kali Ibu Hawa niku lepas mantun maem tua sing dilarang. Mantun nonton terus delik dhewe-dhewe terus njupuk godhong kangge nutupi aurat. Akhirnya terus didhawuhi Allah kengken mandhap ten donya. Tapi ngandhap ten donya nggih merga karena wis wayahe ngeranut donya. Pancen menungso Nabi Adam sak keturunane niku pancen ditakdir Allah kangge dadi khalifah ten ngene donya. Mandhape ugi diparingi ijazah donga kanggo tobat. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mudhun tentunya pisang Ibu Khaware ten daerah Arab Saudi sing Nabi Adam ten India wis katoke beda panggonan. Dalu boten kepanggih enten sing sanjan 40 tahun, enten sing 50 tahun, enten sing atusan tahun. Tapi alhamdulillah kemudian tobaté Nabi Adam niku sajane boten dosa, cuma mergo piyambake nabi ku nek nglakoni kesalahan sethithik ora patut. Akhire koyok-koyok mungguhi kita dianggap dosa. Padahal nek mungguhi nabi niku dianggap sebuah kesalahan, nek mungguhi kita wong awam boten. Nah, tapi senajan nonton Nabi Adam tetap tobat. Nah, tobatnya ditampi Allah ini tanggal sedoso Muharram. Nomor kali Nabi Idris diangkat menjadi langit sekawan. Nabi Idris ini pun nate ngalami kerja, pun nate ngalami wafat. Karena duwe konco dibarengi kali malaikat Israil nate. Terus akhirnya tanggal berat. 3 dinten kekancan kali malaikat Israil niku Nabi Idris mboten menangi, mboten nate semerap malaikat Israil niki dah. Yo ngakune nek aku kancamu, mboten ngaku nek malaikat Israil pertama.
terus 3 dina kok gak tau ketok mangan, betah men. Terus ditanggleti sampeyan sajane sapa? Kula malaikat Israil Nabi Idris, saking apike jenengan kula pengin ngancani jenengan. Ya apa sih rasane wong mati ya ditakoni Nabi Idris. Sakit Nabi, sakit itu koyo enek ulu, enek gambarane koyo napa kayu ditempeli lem gitu. Terus ditempel nang wulune ceket kabeh ditarik. Bahaya ngene. Enek tiyang sing ulune akeh, omah mata sapa. Ulune akeh. Terus dikei kayu, terus kayune diolesi lem, ditempel nang wulune dijabut sak dekan. Dadi sak dekan, wah masyaallah. Kejen-kejen niku lha Nabi apa? Nabi niku paling ringan, paling enteng, paling halus oleh kula jabut. Saya aku jajal, Nabi terus jajal Nabi. Terus kali Allah itu tak apa macam diparingi wekdal, terus akhirnya dijabut, masya Allah. Nabi Idris sampai koyo nguntung niku aduh asal. Terus akhirnya nyawanya juga, terus akhirnya minggah teng langit mboten purun mudhun malih sampai saiki ibadah teng kene langit. Nomor 3 niku medale Nabi Nuh saking kapal. Nabi Nuh niku kan napa kenging banjir danune nemulan. Kangge ngentekno wong kafir sing ndabel-ndabel niku. Nah, akhire napa pas wayahipun surut, nggih pun surut. Nabi Nuh niku mboten langsung medal ngongkon manuk. Kongkon ngecek iki senajan to banyune wis sak lemahe iso dincaki apa jejemek ngoten. Dadi ngutus manuk. Nah terus manuk sing pertama iku khianat gagal. Diutus tambah mangani batang-batang. Manuk sing kedua niku merpati diutus. Terus dincari lemah, diesek-esek, yang warnanya abang. Terus ditinggalin Nabi Nuh, berarti wis iso dincari lemahnya. Nah, akhirnya Nabi Nuh turun madhep saking kapal. Nomor 1 selamatin Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu nate diobong kali Raja Namrud, mergo mecahno brahala-brahala niku. Terus akhirnya dicancang, diobong di sawani karo malaikat Jibril. Nabi Ibrahim jenengan nyuwun napa? Napa kula patenane kabeh wong kafir niki ora. Lah jenengan butuh napa? Jenengan ndandonga nang Allah. Terus Nabi Ibrahim ora. Allah pun pirsa keadaanku. Aku ra usah ndonga, Allah pun pirsa. Akhirnya Allah dawuhaken ngene-ngene ya narukuni bardau wa salaman ala Ibrahim. Akhirnya terus selamat gening ini waduh. Geningnya mboten mati Pak. Geningnya mboten terus mati. Geningnya itu urip pancet. Nabi Ibrahim medal saka gening biasa, ora basa batas. Lajeng Nabi Musa dikantuk kitab Taurat, nggih mandat kitab Taurat niku nggih tanggal 11 Muharram. Nabi Yusuf medal saka penjara, mergo fitnah wong wedok-wedok niku. Akhirnya terus mlebu penjara, terus akhirnya rajane niku mimpi ana sapi 7 lemu, sapi 7 kuru, enek kuwit tangkaine padi. Nek jenengan ngarani apa, Pak? Damen. Enek damen sing isine iku lemu-lemu beras, enek sing damen garing. Damen ijo karo damen garing. Terus ditafsiri karo Nabi Yusuf niku maknane 7 tahun niku napa panen melimpah, panen raya. 7 tahun paceklik. Mangke sabare ngoten balik normal. Makanya pas panen raya kongkon nyimpen, kongkon nyeleni nggo paceklik 7 tahun. Akhirnya terus kali raja ditimbali, terus diadakan
nek istilah pengadilan itu banding. Jadi mari pengadilan pertama dinyatakan bersalah terus banding, akhirnya Nabi Yusuf medal masuk penjara, malah diangkat jadi menteri pangan, mboten MBG ya, menteri pangan. Lajeng Nabi Yakub dari karo Benyamin sepisan yo ilang sisan. Mergo rekodayane Nabi Yusuf niku Benyamin carane dicekeng teng istana. Akhir Nabi Yakub tahun-tahunan mular akhirnya dadi wuto. Terus Nabi Yusuf teteten dulure gawa jubahku. Usapno teng ngene wajahe Nabi Yakub abah. Niki kan Nabi Yakub kan abahe Nabi Yusuf. Terus diusapno sehat. Dadi ningali-ningali niku teng ngene tanggal 11. Terus Nabi Ayub kenging penyakit kulit. Terus kali Allah dan penyakit kulitnya Nabi Ayub niku mboten sing koyo digambarno cerita-cerita sing koyo benyenyek mboten nggih. Penyakite yo penyakit tapi sing mboten menurunkan derajat kemuliaan kenabian. Ora sampai sing ngwilani mboten, ampun bayangno ngoten niku nabi ra elok diomongin ngoten. Yo pokoke nek penyakit ngoten. Terus akhirnya dikengken siram kali toyo sing medal niku terus akhirnya sehat malih. Lah niku nggih tanggal 11 Muharram. Nabi Yunus diuntal iwak nggih, diuntal iwak nun. Niku medale nggih selama 3 dinten teng kene weten niku. Teng 3 dinten wonten niku Nabi Yunus ndonga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Telung dina medal kuku sakit saking perut niku. Terus akhirnya dadar 2, akhirnya terus dadi sehat malih. Niku selamat ing tanggal 11 Muharram. Lajeng Bani Israil dislametno Nabi Musa saka Firaun niku kan ngadepi segara merah, laut merah. Wow, karo-karuan. Nang mburi ana Firaun sakbala tentarane teng ngajeng ngeten segara. Niki pripun akhire Nabi Musa ngetok tongkate sigar dadi rolas dalan terus umatnya saged selamat saka Firaun. Niku kejadiane nggih tanggal 11 Muharram. Mangkane sampai saiki Yahudi sing asli niku poso tanggal 11 Muharram. Mergo ngiling-iling peristiwa slamete saking Raja Firaun. Terus Nabi Daud di ngapura dosane kan iki ampun salah paham. Mboten dosa sing dosa kaya wong awam, kesalahan dalam tanda petik kesalahan. Rumiyin nate kula critakaken. Nabi Daud niku kan gadah garwa pun 9 dosa songo. Garwa niku mek 9 songo. Dilalak kok kepincut maneh. Lah kepincute niku kali bojone santrine, kali bojone pengawale. Iku bojomu ya, aku ngesir bojomu. Lah terus akhirnya kepeksa wis dipegat pengawale sajane aku ya buta nek situ tok tapi ya raja karep. Nabi Daud itu kan ya raja ya nabi, ora oleh dibantah karo. Akhire wis kadung dipegat Nabi Daud kape nikah tibake diimotaken kalih Allah. Hadza akhilahu tis'una najat awal ya najat wahidah. Nabi Daud sederek kula duwe 99 wedhus, aku nek siji. Wedhusku nek siji dijaluk dulurku padahal wis duwe 99. Nabi Daud yo ora oleh wis duwe 99 kok sik ngeroyok wae kancane. Terus Nabi Daud koyo ceritaku iki. Akhire Nabi Daud terus nyuwun ngapura ten Allah. Tapi senajan ngoten wis kadung dipegat, garwane niku ya akhire dinikah tetep. Akhire ikhlas dinikah Nabi Daud sing akhire mung setunggal riwayat niku lahir Nabi Sulaiman. Lajeng Nabi Sulaiman niku nate wekdal alim niku diparingi pilihan kalih Allah. Awakmu pengen dadi raja apa dadi
dadi wong sugih apa dadi wong alim oleh ilmu. Awakmu pengen ilmu, kedudukan, jabatan utawa harta dunia. Iki pilihan iku. Nabi Sulaiman milih ilmu. Kula milih ilmu. Mergo milih ilmu pilihane bener, kabeh dimenehno kabeh. Kedudukan jabatan sebagai raja yo dadi, harta dunia sak isine niku yo dikalihno. Nabi Sulaiman raja dunia, mboten trimo raja sama guru raja dunia. Lajeng Nabi Muhammad SAW niku didhawuhi Allah bilih dosane di ngapura saderenge lan sakwise. Teng surat Al-Fatihah niku. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Niku teng ngene tanggal 11 Muharram Asyura. Terus teng Asyura niku Allah kawitan ndadosaken donya. Donya niku kan saisi niki didamel selama 6 hari ciptaan yang niku kawitane damel nggih wulan Muharram tanggal 11. Terus kawitan Allah ngedukno udan, ngedukno rahmat. Terus Allah damel arsy niku makhluke Allah, ciptaan Allah sing lahu awalun wala akhirul. Duwe kawitan tapi tidak bisa diakhiri, tidak punya akhir. Ini ku arsy. Dia awalnya tidak ada, lalu diciptakan oleh Allah menjadi ada, tapi tidak bisa tidak ada. Jadi arsy sakruse eten. Sami kados Lauhul Mahfuz. Nah, nek ngarani koyo papan. Lauhul Mahfuz papan. Sing papan ku isine kullu syai'in. Segala sesuatu ada di situ, termasuk Al-Qur'an yang tentunya. Terus Allah ndadosaken al-qalam. Qalam itu nek bahasa kita ya pena, tapi niki ghaib niki al-qalam. Sing al-qalam niku tugase nyatet sedaya perkawis sing ditakdir kali Allah. Terus Allah ndadosaken malaikat Jibril ngene Asyura niku. Terus Allah ngangkat Nabi Isa nggih saking kejarane Yahudi diangkat teng langit. Niku nggih tanggal 11 Muharram. Terus benjing kiamat niku kedadosan nunggu riwayat niki. Niku kedadosane teng ngene Asyura. Nah niki. Nek teng ngene riwayat niki niku kiamat kedadosane teng ngene tanggal 11 Muharram Asyura. Ten hadis sing sering dengan pireng kiamat niku bakal kedadosan dinten Jumat. Berarti jenengan titeni hati-hati nek 10 Muharram Asyura kok tibone dina Jumat. Hati-hati pas iku kiamat. Lah kebetulan di sing saniki ini kan terjadi dua perbedaan. Sing kita pertama pada waktu minum susu iki kalau enggak Senin malam Selasa gitu. Nah, Senin malam Selasa kita kan ngitung nek dalu niki pun dianggap suro tanggal 1 suro berarti sedasa Muharrame dawa dinten Kamis aman. Dilalah kok enten ruyatul hilal keputusane dino merebu berarti 10 Muharram ya dawa dina Jumat. Hati-hati ngono siap-siap. Wis namun ngoten mawon. Dadi dua riwayat iki nek digabungno berarti kiamat itu bakal kedadosan Asyura 11 Muharram sing nepasi dina Jumat. Wis sembuh iku kapan nggo taun iki nggo apa. Lagi tapi nek tasik kata tiyang ngaos insyaallah dereng ana insyaallah. Nah, niku sing ten kitab Qiyamatut Thalib dinten satu kitab niku. Ternyata kula madosi ten kitab litu nih Pak. Katae mboten kirang saking 8 kitab. Tarikh Tabari, Rafiqil Maktum, Al-Khulasa Al-Bahiyah, wakeh wis.
niku kuwatah peristiwa-peristiwa sing juga terjadi tenggene wulan Muharram secara umum. Wulan Muharram boten tanggal sedasa ya, tapi secara umum wulan Muharram boten siji loro telu boten sami. Niku kula kumpulno niki kula boten saged kata-kata wis sampe 17 tok ae wis. Soale nek kuwatah kuwat iso dadi pirang dalanan. Niki sing kula kumpulno sing mungguhi kula penting-penting pancen di zamane Kanjeng Nabi lan sing sak mantune Kanjeng Nabi. Pertama enten perang Najd. Perang Najd niku kedadosane nggih wulan Muharram taun 3 Hijriah. Sak mantune Badar, sak mantune Uhud. Lajeng enten pasukan Abi Salamah. Kanjeng Nabi merintah Abi Salamah dadi utusan perang niku nggih taun sekawan Hijriah. Wulan Muharram ya. Terus Kanjeng Nabi ngutus setunggal sahabat namanya Abdullah bin Unes niku kangge mateni Khalid bin Sufyan. Jadi Khalid bin Sufyan niku kedadosane nggih wulan Muharram. Perang niku. Karena di perang riyin terus enten pasukan atau syariah sebutane. Nek Kanjeng Nabi nderek perang niku sebutane ghazwah. Tapi lek Nabi namung ngutus sahabate kangge mimpin perang, Nabi ini mboten nderek. Niku namine syariah. Nah, syariah Muhammad bin Maslamah niku nggih wulan Muharram tahun 6 Hijriah. Terus Kanjeng Nabi simah lha niki Bu. Kula badhe promosi. Jenengan pirengaken saestu niki nek iso mangke dibunten. Kanjeng Nabi simah kali Sayyidah Raihanah binti Zaid niku kedadosane wulan Muharram, wulan Suro. Dadi aja wedi rabi mantu nikah wulan Suro. Nabi pun nyuntuhne. Ayo wis. Nabi nyuntuh. Bahkan dipingi lanjenengan rada sambat wulan besar kata sing mantu. Kula tantang sakniki, Nabi ku ora tau nikah wulan besar ayo. Tanda Nabi ora tau pisan nikah wulan besar. Same nikah mantu wulan besar niru sapa? Lah iso. Kula niku rada promosi niku. Bukan masalah kula gedhe wulan besar ya, tapi jenengan nek mantu wulan besar niku nyaingi Allah duwe gawe. Allah duwe damel gada damel wulan besar. Gini ku haji kali kurban. Iku kan Allah duwe gawe, Pak. Duwe damel terus jenengan saingi mantu. Akhirnya wong sing kabeh tuku wedhus ra sida mergo dienggo jagung. Harus kula promosi terus niki. Kula iki ngono jenengan titeni bahkan Nabi niku nikah wulan Suro mboten pisan ping 3. Ping 3 wulan besar babar blas mboten nate. Kula buka sakniki mawon. Penais urusan agama Islam Kementerian Agama nate posting teng media sosial. Kenapa bulan Dzulhijjah bulan besar banyak dijadikan masyarakat untuk bulan pernikahan? Alasannya saya memang bulan apik Pak, memang bulan apik. Tapi ada satu alasan, siji alasannya karena Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah menikah dengan Sayyidah Fatimah di bulan Dzulhijjah. Tak bantah, boten nikah niku. Sayyidina Ali kali Sayyidah Fatimah nikahe boten bulan besar. Saderenge. Pokoknya sadere ini, enten sing sanjang itu ada dua pendapat. Enten sing bulan Rejab kali bulan napa nggih kok sadurunge pokoke. Nah, kula kesupen mangke Dzulqa'dah mboten salah. Terus kemudian Dzulhijjah niku kumpule. Nah, dadi bana tenggene kitab niku sebutane bana. Bana niku kumpul. Nembe kumpule niku wulan besar, tapi nikahe pun saderenge. Dadi nikahe niku mboten wulan besar. Makane wong nikah wulan besar niru sapa. Sampai nyusahno wong. Akhirnya sampai korban rasido mergo kakean dienggo jago. Wis Allah alam. Terus niki kula sebutaken malih mboten ping pisan.
Kanjeng Nabi wau nikah kali Sayyidah Rayhanah nggih. Terus Kanjeng Nabi nikah kali Sayyidah Ummu Habibah Romlah binti Abi Sufyan niku nggih wulan Suro. Enten sing sanjan tahun 6 Hijriah, enten sing tahun 7, tapi sing jelas wulan Suro. Terus mangke teng ngandhape enten Nabi nikah malih. Terus Kanjeng Nabi niku wangsulaken putrine namine Zainab tenggene garwane namine Abdul As bin Arabi merga ngenten kancritane. Abdul As bin Arabi niku mantune Kanjeng Nabi. Nah, putrine Kanjeng Nabi sing nikah kali Abdul As niku namine Zainab. Lah, rumiyin wekdal nikah niku Nabi dereng dadi nabi maksudnya. Dereng dadi nabi sehingga dereng mlebu Islam. Terus pas Nabi dadi nabi, Zainab mlebu Islam. Putrine, mantune ra gelem. Mantune akhirnya dipisah. Terus dilala sampai Nabi hijrah teng ngene Medina, putrine Kanjeng Nabi Zainab nderek. Tapi mantune Abdul As niki mboten nderek, pancen mboten gelem mlebu Islam. Meleh melu wong kafir Quraisy. Dilala pas perang Badar melu perang. Berarti Abdul As mantu niku perang kalau Kanjeng Nabi sebagai moro sepa. Oh, dadi jenengan padu karo mantu biasa. Kanjeng Nabi biyen nggih nate padu karo mantu niku. Malah medan perang mboten namung tengene omah, medan perang. Dilalah kalah. Abdul As niki tengene wong kafir Quraisy kalah. Mboten dipateni tapi ditawan. Terus tawanan niku katai kirang langkung 7 dosa. Terus dipilih kali Kanjeng Nabi. Enak sih dipateni loro. Mergo nemen, provokator nemen. Kejahatane kriminalis nemen. Sing lintu niku enten sing awakmu oleh bebas tapi bayar tebusan. Jaluk nyurati keluargamu sing nang kandhani. Jaluk tebusan sakmene. Masing-masing wong beda. Beda sugih, beda melarat, beda ukurane tebusan. Bahkan enten sing wis gak usah nggih tebusan, wis ndang mulih, nek pengin mulih nang kandhang mulih wonten. Enten sing dipecul notok ngoten. Enten sing dadekno budak otomatis sing wedok karo sing nari-nari. Lah Abdul As niku termasuk sing ditawan dikongkon nebus. Lah akhire Zainab putrine Kanjeng Nabi teng Medina niku pirsa nek garwane niku ditawan kali Kanjeng Nabi. Terus kalunge niku paringe ibuke Sayyidah Khadijah niku dilepas diadahi kertas ditulisi niki kangge nebus Abdul As bin Arabi di titikno tenggene sahabat lintune. Terus sahabat maring nonton Kanjeng Nabi, mergo laporane teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki enten tebusan kangge Abdul As dibuka kali Kanjeng Nabi. Didelok dipirsani Kanjeng Nabi, lho iki lak kalunge bojoku Sayyidah Khadijah. Kanjeng Nabi mulang, waduh iki mesti bojone, iki mesti anakku Zainab iki pengin bebasno bojone Abdul As. So akhirnya Kanjeng Nabi kawelasane Kanjeng Nabi wis Abdul As gak usah bayar tebusan dan mulai nang Mekah wis tak culno, diculno nang Mekah. Dilalah nang Mekah gak diterima keluargane sing kafir, luntalantung teng ngene mriku. Akhirnya terus pikantuk hidayah terus balik mlebu Islam teng ngene Madinah, terus kali Kanjeng Nabi digathukno malih. Nah, pas gathukno mboten nusak nikah malih, mboten nusak akad malih. Nah, karena pernikahannya itu tidak batal. Nah, ini sing terus ulama nek enten bebojoan iku kok salah sijine murtad, maka bukan berarti pernikahannya batal, tapi ditunggu sampai dia itu mau masuk Islam lagi. Terus kalau ceritakan terus enten perang Dzulqa'dah, perang Khaybar, terus khimar jinak niku dagingnya diharamno di bulan Muharram niku. Terus sahabat Kanjeng Nabi termasuk tasik sepupu niku Ja'far bin Abi Thalib niku saking Habasyah balik tenggene Madinah panggih Kanjeng Nabi nggih niku wulan Suro sami. Abu Hurairah radhiyallahu anhu mlebu Islam di bulan Muharram. Terus Uyainah bin Hisam niku diutus Kanjeng Nabi kangge perang di bulan Muharram. Terus enten nabi palsu, nggih nabi palsu namine Al-Aswad Al-Anasi saking negeri Yaman niku nggih koar-koare tenggene bulan Suro.
Terus Nabi ngutus pasukan Usamah bin Zaid bin Harithah tenggene negeri Syam. Terus Abu Bakar ngutus sahabat Al-Khalid bin Walid teng Kufah. Nah, sing terakhir niki menyedihkan itu. Gini ku peristiwa tragedi Karbala. Gini ku putune Kanjeng Nabi Sayyidina Al-Husain niku mati syahid tenggene wulan Muharram. Ngepasi tanggal 11 Muharram. Maka tanggal surah niku nek terus wong Jawa gak digawe mantu mergo lagi susah. Mergo pejahe niki Sayyidina Al-Husain bener memang mboten napa-napa nek alasane jenengan mboten nikah tenggene wulan Muharram niku mergo tasik susah. Sayyidina Al-Husain niku mati syahid mboten napa-napa. Tapi terus kemudian dadi gerakan sing napa kuwabe gak gelem nikah wulan sura ya aja. Nek pengin nikah wulan sura nggih mboten napa-napa. Wong niku mulya. Tapi nek jenengan kimotan iki wayahe susahe Kanjeng Nabi sak keluargane Kanjeng Nabi mergo putune sedo maka mboten masalah. Pun sakniki ten amalane nggih ten amalan. Pun monggo jenengan ngepek Asyura niku dinten Kemis monggo. Nek jenengan nganggepe dinten Kemis berarti pun dimulai Rabu malam Kemis nggih sampai Kemis Injing sampai sadurunge maghrib. Nek kula pribadi niku ngepek malam Jumat. Asyura niku malam Jumat. Terus kula mulai amalan niki mangke mulai Kamis malam Jumat sampai Jumat Injing sore sadurunge maghrib. Napa mawon sing saged diamalaken enten 12. Niki kula waos nadone riyin fi yaumi asyura asyrun tatasihil bihatnatani wa fadlun nuqil sumsallisil zur'ani man udwa tafil raksal yatimin sahtasod datwal tasir wasi alal ayyadi qallim dufra wa suratal ikhlasi ul al-fantasil. Ngarteni niki penake nganggo nagom Jawa. Nah, pun enten ngandhapi nagom Jawa. Lagune ngangge tamba ati. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi bulan surah umat Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara poso salat silaturahim sowan ulama nganggo celah agus lan pilih wong lara musak sirah bocah yatim sedekah masa enak mayorake keluarga ngedok kuku aja dimudawa surat ikhlas kaping 1000 padha diwaca Allahumma sholli wa sallim ala
sing paling soleh. Tapi riwayat niku karena amal soleh, fadhilul amal monggo dilampahi mboten napa-napa. Tidak ada yang bertentangan dengan syariat. Poso wulan Muharram kengken ngadahaken poso khususe aja sampai luput tenggene Asyura tanggal sedoso. Terus sholat ini maksudnya sholat sunnah. Monggo ngadahaken sholat sunnah, bukan sholat khusus Muharram, bukan sholat khusus Asyura mboten, tapi ngadahaken sholat sunnah. Dalune jenengan sholat qobliyah ba'diyah, sholat tahajud, hajat, taubat, witir termasuk. Mangke injinge duha ngoten. Lajeng silaturahim nggih, silaturahim teng sana dulur nek kadoan yo telepon saged. Terus sowan ulama nggih, sowan guru, jenengan tak sing ada guru tak sekemutan monggo sowan nggih. Ziarah nggih kok boten napa-napa. Nek gurune ketinggalipun sedo nggih, ziarah nggih, ziarah nek sing celah-celah ngoten. Mangke ziarah niku tata krama nggih pertama nggih untuk salam. Assalamualaikum ya ahla diyar antum lana salafun wa nulakum tabaun. Terus kemudian mau sedikit tahlil ditambah yasin gitu nopo. Mangke terakhir biasanya tawasul ditambah kali tawasul. Ya shofibah bil makbar ini atau selalu bika ila Allah Ta'ala fi qadri hajati dengan nopo monggo disebut tadi. Terus celaan. Ini kula pribadi boten kulino, boten saged kula. Tapi celaan itu sunahe boten namung kangge tiyang putri. Tiyang kakung sunah celaan. Terus siram. Nah, siram sura niku saged dimilai badhe maghrib saged, badhe isya saged. Tengah wengi saderenge subuh nggih saged. Niate adus biasa kaya adus keramas lho, Pak. Nah, tapi diniati nawaitul husla li hurmati hadza syahri al-muharram lillahi ta'ala. Nah, artinya niat adus ngurmati wulan sura wis mawon. Wis dipramasi diratani. Lajeng pilih wong loro endang-endang nggih, ngendangi dulure kancane sing enten sing gerak ditiliki ditungakno nggih, dungane damel sing paling singkat Allahu yasfika. Muga-muga disehatno diwarasne kali Allah. Nek sing lara lan wedok Allahu yasfiki. Niku nek ping rada dawa maneh astagfirullahaladzim rabbal arsyil azim ayyashfiyakallah saged nonton. Atau damel sing Allahumma anta syafi la shifaa illa shifaa isfi sapa iki jenenge isfihi ya Allah isfiha ya Allah jenengan sehataken iki ya Allah shifaan taman ajilan bi rahmatika ya arhamar. Sing penting didengakno wis muga-muga sehat. Lorong ngene iki gak suwe gak nemen dulurku tanggoku bar lorong ini langsung nyopir ya langsung bal-balan. Untuk tambah diwedeni Pak. Wah, loro ini waduh, gak suwe kono umurmu. Terus ngisap sirahe bocah yatim nggih. Ngisap sirahe bocah niku enten aturane. Nggih. Nek bocah yatim niku sangka mbun-mbunan terus ngajeng Pak, mengarep. Sangka mbun-mbunan mengarep. Nek bocah duwe anak kaya putrane jenengan niku saka mbumbunan memburi. Ilang akhiri roksi. Nek sing yatim ilang qadimi roksi. Terus kali donga jabarallahu yat maka wa ja'alaka khalafan min abika. Muga-muga awakmu digenteni yatime bapakmu sing rawono digenteni sing luwih apik. Iso uga aku ngenteni rabi mbokmu. Sing diusap ya anake rondo-rondo yo sing rata iki waktu aja dipilih. Tak goleki sing rondo sing ayu-ayu. Lajeng sedekah itu sakjane umum.
Sedekah apa wae tanggal 11 Asyura, tanggal 11 Suro Muharram niku sae-saestu. Asyura niku sae-sae. Tapi wonten tradisi ten kita niku namine bubur suro. Nggih nanti nggih bubur suro. Nah, jeneng suro. Nah, nek ten kene bubur. Jeneng suro niku komponene, ingrediane, bahane. Jeneng suro abang karo putih. Terus peyeke niku kacang ireng. Peyek kacang ireng. Terus laruwe niku ayam kampung. Lalu jangane niku gori, nek iso isine niku werna 7. Isine rempake sayure niku werna 7. Mbok 7 ngono. Mergi zamane Nabi Nuh niku kan persediaan pun mepet, Pak. Dadi kacang-kacangan niku nggih niku karek titik terus kali Kanjeng Nabi Nuh kenging ngumpulaken. Akhire kali Nabi Nuh digawe jeneng Suro. Niku saka rempah-rempah kali kacang-kacangan itu dikumpulaken. Isine 7. Enten nabone niku tapi mboten kula sebutaken kasuwen. Terus masa enak mayorake keluarga. Lha niki wasi alal iyali niki sing hadis sahih. Wasi alal iyali nek pas Suro khususnya tanggal 11 Muharram niki nek iso keluargane dibelanjani rada luwe nggih. Bu nggih jenengan njaluk blonjo sing rada akeh. Seneng ibu-ibu dina Kamis utawa dina Jumat. Lek bojoku njaluke rong dina, ya Kamis ya Jumat. Malah terus dawuh Mbah Mun, tapi wallah alam iki kula mboten ngertos piyambak, tapi saking kanca-kanca dawuh Mbah Mun, nek pengin rezekimu lancar, bojomu tukokno emas tanggal 11 Muharram. Rasane toko emas. Senajan to saged. Senajan to sagram niku dawuh Mbah Mun. Senajan sagram ku sakniki meh 3 juta. Orang tuh pakai aku sagram. Seneng ya. Ya, seneng ibu-ibu. Terus dawuh Mbah Mun lho. Seneng mas-masan nggih monggo. Nek nganu lek monggo iku lho. Nyenengake keluarga niku kan tergantung tingkat ekonomi sih Pak nggih. Nek monggo iku lho sing arang-arang mangan ya sing anu kula kan usume kan mangan melok bacaane jenengan. Toko martabak itu warang-warang. Berarti nek pas wayu martabak berarti pas spesial itu. Berarti pas Asyura wis karek tak tekono martabak nek beres wis. Ngono wis monggo kita niku wis istimewa. Nah, tapi lek wong sing wis sing monggo dijak nang restoran. Guru-guru kula niku nek pas Asyura sagarwane sak putrane dilpokno mall. Dilpokno rumah makan. Wis blonjo apa wae. Wis. Kula nggih saged niku. Wis blonjo apa wae, aja luwih saka 200.000. Oleh gak ngono ya jebol, Pak. Ora bayaran. Nah, sing paling gampang niki, Pak. Ngetok kuku aja dimudawa. Alah wenteng iki. Bondo ketokan kuku tok iki. Insyaallah niki kula lampahi niki paling enteng iki. Lajeng sing rada terakhir iki rada abot tapi gampang. Ibu-ibu pun ate lampahi sering. Gini ku mau surat Al-Ikhlas ping 1000. Niki nek mungguhe riwayat niki dalam 1 malam dan 1 hari niku. Artinya mulai dari ba'da maghrib kalau bisa diselesaikan sebelum subuh kalau bisa. Kalau mboten saged malih maka nek saged saderenge maghrib. Dadi sedina sewengi. Dadi umpami jenengan Asyura sedasa Muharram niku jenengan nganggepe Kamis malam Jumat. Nah, Kamis malam Jumat. Maka Kamis malam Jumat badhe maghrib jenengan waos, jenengan cicil pira apa maca 100 se, kesel leren, maca 100 se dihitungi Pak, soalnya 1000 Pak. Ya untuk sampai sadurunge maghrib wis bar 1000. Niki nek jenengan lampahi 1 lungguhan, 1 niki insyaallah sak jam. Sak jam luwih titik, sak jam 15 menit nek salah. Nanti kula jajal. Nggih pas ben Suro, kula kali ibu kula jajal ibu-ibu terus kula tangleti. Pinten jam Bu jenengan mau 1000 ternyata mboten ganu Pak. Enten sing sak jam setengah ngoten. Tur syarate mboten kudu wudu. Nah niki enake. Sing penting mboten haid, mboten nifas.
Sing penting mboten lagi kan mboten nifas. Kali gelendangan mboten napa-napa. Nggih kali turun, tapi aja keturun oleh maca 5 turun. Nggih kali klesetan ngoten lho, kali tasbih diterno. Sak tasbih perang kan 99 nggih. Ditambah siji kan wis 100. Ditinggal ngopi, ditinggal ngombe dulu, terus ngelanjutno maneh. Ngoten mawon ditinggal jedhe, oleh 100 tinggal. Insyaallah 1000 pun. Manten nggih, pun mugi saged nglampahi sedaya. Enten sing tanggapan. Monggo. Penciptaan bumi tanggal 10 Asyura. Nggih. Kapankah ditetapkannya tanggal? Untuk siapakah tanggal itu? Nggih. Dulu mana antara penciptaan bumi dengan penciptaan bulan tahun? Nah, iya. Ten dawuh Allah sing pertama di waktu ukuran waktu niku sampun dicipta Allah, diciptakan Allah bahkan saderenge bumi karo langit beredar. Jadi Allah niku pun ada penanggalan. Sing nentokno niku Allah. Iki aku ndawuh bumi pas tanggale 10 Muharram. Niku mboten enten sing bantah. Mboten sing bantah. Kita niku nganggep wulan Muharram niku wulan siji. Niku kan keputusane ijma sahabat zaman Sayyidina Umar. Zamane Allah sing penting wulan dalam Islam kalender hitungane Allah niku jumlahe 12. Embuh endi sing dhisik wallahu a'lam. Apa sing dhisik niku bener-bener surose nggih wallahu a'lam. Mergo sahabat naon lho niku berdebat Pak Podal niku zamane Umar niku. Sing wulan pertama niku sing dideleh wulan piro, wulan apa sik sing ditekek urutan nomor 1. Nek Masehi kan Januari. Lah 12 wulan itu sahabat pun sami pirsa, enek Muharram, Safar, Rabiul Awal. Niku sami pirsa, tapi gak ngerti urutan sing nomor 1 sing ndi. Sehingga nanti ketika sudah 12 itu hitungannya 1 tahun. Terus muter malih hitungannya wis tahun kedua. Niku para sahabat debat niku kata enten sing ngitung saka lahir Nabi Rabiul Awal, pengin didadekno awal. Lek Rabiul Awal itu padha karo perjaya Kanjeng Nabi. Engko tambah susah kok gak sida, Pak. Gak sida. Enek sing pas diutusi Kanjeng Nabi, yo gak sida maneh. Macam-macam terus Sayyidina Ali usul pas hijrah. Pas niat hijrah. Karena niat hijrah niku sabdane baiat niku. Baiat niku bulan besar. Lah pas wae ulang suroe terus Nabi duwe keinginan untuk hijrah. Akhirnya bulan Muharram ditulis jadi bulan pertama. Tapi Allah sampun ngetokno bulan itu jumlahi 12 tapi tidak tahu urutannya mana. Lah pada saat menciptakan bumi hari pertama niku Allah terus ndawuhaken teng ngene riwayat. Iku aku nyiptakno iki tanggal 10 Muharram. Makanya sing tak ayamin teng ngene Quran niku ulama sing ngarani 6 hari enten sing 6 siklus. Dadi mboten mesti. Nggih, ngoten nggih. Mungkin saya ketemu subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak, yuk.